Piye? Kong. Kok kong? Lah jare Jo Bengkong jenengmu kuwi. Jo Bengkong lha terus kowe? Jo Jejeg. Oh dadi iki ngene ya. Nggo tombo gelo, mergo bengi iki Mas Jo Kritik karo Jo Klutuk ora iso rawuh ada sesuatu hal. Mula sing makili awake dhewe aku Jo Bengkong kowe Jo Jejeg ngono ta? Heeh. Dadi ragu-ragu. Lah sing penting anggo Jo ya. Nah, sementing jo keluwen ngono ae. Jo keluwen. Lah iya no. Jo Bengkong karo Jo Jejeg sing penting jo keluwen ya. Nah, sing baku bengi iki aku karo sampean iso sowan ning teater besar isi dalam rangka apa iki? Main ketoprak. Tegese jenenge sebuah pagelaran iki mesti ada acara apa? Acara gebyakan. Piye to cah iki? Pentas. Lah ya maksudnya pentase kuwi iki enek acara apa ngono lho? Enek. Enek ora enek ora pentas. Biasanya ngene, pamane dalam rangka 17 Agustus memperingati hari kemerdekaan. Kuwi terus ngeneke toprak, ngeneke dangdut ngene iki. Lah bengi iki toprak iki dalam rangka apa? Ngono lho. Dalam rangka pentas. Nek ora pentas ora ketoprakan. Setrum lambemu kok. Engko setok katro nyetok. Lah ngomong-ngomong karo wong koyo mumet ke sirah iki lho. Gebyar pentas gelar tradisional iki. Gelar pentas tradisional. Nah, sing baku piye carane? Ben supaya cukai iki tetep cukai tembako kuwi. Ah iya no. Aku kuwi kalah karo tembako kok. Lah kok iso? Tembako kae wae. Bar ditandur. Iya. Ya ta. Dipetil. Iya. Terus diyupke. Diyupke. Nek wis dirajang-rajang dilinting. Larang regane. Aku wae dilinting. Paya ana. Wong linting nek tembako. Ya. Lintingane kertas. Kertas. Iya ta? Iya. Nek kowe linting, terus ditaleni nggon kene. Mbok aku mati ngene apa piye? Dadi tegese iki ajine jek aji mbako. Aji mbako. Lah. Mbako ki oke sing goleki ya, kowe ora nek sing goleki. Sing goleki paling bang plecit. Lho, aku utang ki hobi kok. Utang ki aku hobi. Aja ditutukne. Lah ngopo? Wong utang kuwi nek iso ya aja dadekke hobi. Ning dadekke kulino. Kuwi mau ajiku karo mbakku jek aji mbakku. Aji mbakku. Kowe kuwi lho. Aku piye? Karo manuk walet kuwi ajine jek larang manuk walet. Kok iso? Manuk walet kuwi manuk seriti sing ning pantai lan sak pitute ke. Ning karang-karang ke. Manuk walet ka lho, ilere. Ilere. Ilere manuk kuwi sesasi kuwi payu 3 juta, 2 juta sak. Coba iler nglumpukno. Sing arep nuku sapa? Anak kowe pengen nilerku. Sudi. Anak mau ngono ya kowe ya kalah harus pitik. Enggak iso. Pitik ke wulu ne. Wiso menak ke uang kok. Pitik. Gue kilen. Wih wulu pitik. Lagi wulu ne. Ndoke. Iya. Iki pas larang-larangnya sekilo selawih ewu. Aku wendokmu. Mula dadi aku jek larang pitik ya? Jek aji pitik. Oh, kowe iki lho karo tawon. Tawon piye? Ajine jek larang tawon karo kowe kuwi. Kok iso? Lho, tawon ka lho madune. Madune kuwi sak botol cilik wis 250.000, 300.000 lho. Madu pira ya ilere tawon kuwi ta? Ilere tawon. Weh, dadi ya larang ya? Larang. Ilere kok ora payu ya? Hilangmu sing nuku bojomu tok, bojomu ngono. Iya ya. Aning mergo ilere larang kae. Kuwi keseimbangan. Keseimbangan. Megane tawon iki kok metu madune iki megane duwe apa? Mergo ndentup. Ngono. Oh dadi sing ndentup iki mesti ndek madu ya? Oh iya ta. Tawon ngentup mesti duwe madu. Lah saiki kalau jengking kan dintup ya randi madu. Kalau jengking kayak yang dintup loh, ini kok randi madu. Kayak itu duduntup. Lepo.
Kae iki capit. Oh dadi nat capit. Mula ora ndek madu sing ning kene iki capit. Dadi ndentup dicapit. Lah kae cuyu kae lho dicapit kok ora ndentup. Apa cuyu kepiting kae duwe capit kok ora ndentup. Lah jaremu nek dicapit mesti ndentup. Kae iki mergo nggon burine iki ora nek ngene ne. Heeh. Anane nggon geger iki ana bathoke ngono lho. Dadi ora ning buri, ora nek entupe, mula anane capit ning ana bathoke. Oh dadi duwe capit ki ra ndentup mergo nek bathoke. Menegono bathoke. Bulus kae lho. Bulus kae ya nek bathoke kok ra dicapit. Bulus kae ya nek bathoke mburi. Kae sebabe gulune dawa. Oh dadi ora sah nyapit kae metu ngene. Terus ngene. Gulune dawa. Gulune dawa. Ngono. Oh ngono. Dadi mergone gak dicapit mergo gulune dawa. Gulune dawa, nanging padha-padha ndek bathok. Kowe ngerti banyak. Heeh. Banyak kae gulune ya dawa lho. Kok ora dicapit? Banyak kae gulune ya dawa. Gulune dawa. Kok ora dicapit? Ning kae tetep ya ndek bathok. Nek ngendi? Ning nggon kene. Apa kuwi? Nonong. Oh, dadi gulune dawa batike nonong. Heeh. Lah maratuwamu kae lho ya nonong lho ya an. Maratuwamu kae ya nonong lho. Wah, wah, wah. Iki wis menyangkut harga diri. Lah iso. Lah kok iso? Lah kok terus ngrembug maratuwaku iki? Lah mula maratuwamu kan mlaku lah ngene iki, kasengko kabutan bathuk. Kae iki ora perkara kabutan bathuk ya. Lah apa? Kae kuwi. Heeh. Mergo jaman saiki wira penyanyi-penyanyi ngono-ngono kuwi. Wira bokonge apik-apik lah maratuwaku iki do pengin urusan weruh penyanyi kuwi. Terus tak omongi. Bu, niko penyanyi kae kan mergo katoke niko enten ganjele sepon. Dadi bokong pasangan kuwi. Bisa, heeh. Agak kok ngakon kon nukokke mantune. Aku tukokno le. Terus mbok tukokke. Tak tukokke. Iya. Lah kok derepi dinggo. Nganggo bokong pasangan kuwi. Heeh, ning sawah. Arep derep, arep tandur ngono kuwi bokong pasangan kuwi mau dinggo lah saking kesusune. Heeh. Kualik sing nganggo. Terus nganggo ning kene. Bokong. Wah, tadi sing blendhok ra kene. Mula mlakune ngene-ngene kuwi kuwi. Mula maratuwamu kuwi pomo nek malaikat dicatet. Dicatete kocluk. Ya ora nek wong tuwete gaya menjaluk bokong pasangan bareng. Ora mung njaluk bokong pasangan, njaluk daster wae kudu padha karo bojoku kok. Weh, mula gek wingi kisruh aku diantemi karo maratuwaku. Apa ya? Ah tak kekep kok mburi tak kira nek bojoku jebul maratuwaku. Lah kiki ora iso mbedake maratuwamu karo an bojomu. Ha padha cilike. Oh, maratuwaku ki ya pengen semiran rambute. Oh nek bojoku ki gaya lho. Pengen cah nom-nom saiki kan do gaul. Kok gaul to? Lho. Sing kemajuan iki lho. Kae jenenge gaul. Oh gak gaul to? Gaul iki koyo nggon kayu. Ngene iki. Ya, nek aku lak ya. Weh. Ya. Kowe iki diceluk ya. Aku nyanyi lho ya, mah aku ya ngono. Sebabe bojone bojoku jenak Sugi mah. Oh. Ngene iki. Ya, mbok anu aku kaya cah nom-nom kae to ya, tukoke nggon untuk iki lho ya. Ben kaya cah nom-nom tukoke behel. Oh, sing kawat ning ngono. Kawat. Ya. Lah aku tekok ning dokter gigi. Ya, ya, ya. Ternyata regane iki 5 juta teko 6 juta. Ayo larang. Larang aku ora ndede to, terus aku tak akali. Terus aku caramu ning toko besi, tuku kawat dhewe. Terus wonge pas turu. Oh, jenenge kawat bendrat kaya sing cilik kae. Wonge pas turu tak pasangke. Lah bareng tang iki cangkeme nyonyor kabeh. Kebelir kawat ki mau. Mergo kebangetan lho iki kok ya. Iki intine ngene Kang Jo Bingkong. Pokoke jejeg. Ojo jejeg Jo Bingkong aku ya. Heeh. Intine ngene. Apa? Cukai tembako kuwi, awake dhewe kudu melu memberantas karena apa? Rokok-rokok sing ilegal kuwi, kuwi bisa merugikan negara. Betul. Karena tidak mandung cukai. Bener. Pajeke ora mlebu negara. Nah, iya to? Heeh. Kandanono anu. Awake dhewe iki lho melu tanggung jawab kuwi memberantas rokok yang ilegal. Lah aku ora nggawa rokok kok. Lho, mbok kandhani iki piye? Maksud awake iki melu berantas rokok ilegal iki lho. Nek melu berantas umpamane. Nyamuk. Iya. Nah, melu berantas nyamuk nganggo semprotan. Iya.
Ngono. Semut nganggo kapur. Terus? Anek kuwi mau terus berantase piye? Lho, rokok ilegal iki pancen merugikan negara, Kang. Apa dijaluki ngono apa piye? Dijaluki piye? Rokoke kuwi, sing do tanpa cukai kuwi. Iya. Eh, kowe lak ora pajak. Kene rokoke kene. Ya ora ngono carane iki kok. Dadi sing lewat cukai iki tetep masuk ke devisa negara. Mula negara dhewe iso dienggo mbangun duwite kuwi mau ngono lho. Pajak lewat cukai kuwi. Mula ya kudu dikandani. Dikandani. Kuwi sing do mesake petani-petani mbako kuwi. Kuwi termasuk sing nglinting dhewe apa? Wong nglinting iki berarti ya nganggo cukai ya? Ora lho. Lah nek wong golek ngirit kok nek kuwi kok. Nglinting iki golek ngirit kok nyun nang pelok 6. Lu roci nemo. Hah? Ya laras ku lho. Lu roci nemo. Sik Mas. Wah, pit lah pi. Ngono kok pelok 6. Lah piye? Wih, ora mung pelok 6 kuwi 16. Mang Dinding, Mas. Endi to gendere iki sing endi to? Eh, gendere kan. Gendere kan. Halo. Halo, abang kan gendere. Ketok e. Gendere yo kuwi kok. Loro cinema. Mbok baleni meneh. Loro cinema. Nah, ngono kuwi. Loro cinema. Loro cinema. Pokoke loro cinema. Ayo. Tindak solo. Ojo nganti lali. Betul. Jangan sampai lupa. Dahar cakar ayam margoyudan. Iki jajanan sing manggon ning kutha Solo. Oh. Yen sumber sate kambinge. Muni bakalak. Neng klewer tengklengipun soto ayam protelon gading. Wah, langganan aja. Yen pasar gede mriko ngunjuk dawet ayu. Sego liwet neng keprabon. Noto suman kuwi sing kondange srabi. Yen sate kire komplang. Wah. Hobi yuk. Aku dek men rono to. Aku kan diweling pakku aja mangan sate kire rapi. Rapi, aku ora ngerti to. Aku rono ngantri koncoku lah, aku pengen juk dudoe aku. Ning ora apa-apa nek mun duduwe. Dudu apa-apa. Ora apa-apa. Dadi le wong atiku. Thank you.
wah metal. Gaul men, gaul. Gaul. Ilo maju, kemajuan. Gaul, kan gak mau kleru terus kok men. Gaul men. Gaul men. Gaul. Iki. Saya. Gaul men. Gaul men. Ul. Ul. Nah. Gaul. Oh. Nyet kok kira iso muni ula. Gak angel. Nek ilate cendak iki kudune iki pitik. Kinur panjiwono. Undang rasa. Iki ramane ngerokok HE iki lho. Lah terus? Oh yes. Oh ya bali. Gaul men. Gaul. Wah, jare oke. Pokoke oh yes ya. Ya. Oh yes. Oh sik urung. Lah jare. Suwing kon kuwenteni. Yes kok gawul meneh. Senggaane iki oh yes. Lah ya lah kok gawul meneh. Gawul men. Gawul. Bojoku lanjut. Bojoku ya seneng tak gawuli yo. Beda ya. Beda ya. Bojoku iki ora digawuli nek kok malah ndek bengi aku lali ngene yo. Iki dinane apa? Subuh-subuh iki. Ngapa? Ndek bengi ora kok ngene iki. Lah kowe medhe rambok wenehi ya. Lah iya lali sewengi iki lho ngene iki. Esuk-esuk. Dik bingi orae kok. Terus kamu jawab piye? Aku ne. Lali ya aku yang. Sabdo Pandita Ratu. Jelijen, kroyon, apa ini? Sombong murah umum, ojo ngeroyok weh, ayo, siji do siji. Kang Benton. Sabar. Emosi ya, gue ngomong weh. Ngale, ya, ojo kroyokan gue nang wani, ijen do ijen. Wani mu nang duari weh, ayo masuk. Ini sopok. Sopok, wampel ini wae. Kan medon? Tawon gak kok. Tak kira kira dikeroyok. Ojo ngeroyok. Wedo ngopo kowe? Do ngale, arek ngewahi kowe kok. Wes aja. Wih, lho jare kowe arek dikeroyok. Kroyok tawon kok. Ijen do ijen, metu kok. Ora iki jane sing edan iki apa tawone to? Tawon kok ditantang. Emosi aku. Yo, emosi iki emosi nek musuhmu ki wong. Lah musuhmu tawon lho, Cluk. Ngeroyok. Ngelah iya ben wong sing dikeroyok. Senggel do senggel kelah. Oke. Lah sing dikeroyok. Sing dikeroyok apa? Kowe sing dikeroyok mung dasmu kan ya ora patek kanggo. Lho, sik ta. Kowe iki kok ya mesake ndas kok ora kanggo. Iki kanggo. Kanggo. Lah engko nek ora berpikir lho. Nah, nek ora nganggo ndas kok blangkone seleh ngendi? Wah iya ya, nek ora nganggo ndas kok ora ope piye ya? Nah. Arep ora ope piye? Ora nek apa ndadak golek ndasku ndi ndasku? Ndasku ndi? Kowe iki aja ngenyek ndas wong mahasiswa, ndas wong pinter. Nah, iki. Mahasiswa to? Weh, kuliahmu ning kuliah nggur S piro? Aku S1. S1 kowe? S2. Aku ki S6 ora sombong kok. Apa enek esok 6 iki lho. Ora wae. Wong kuliah ki mung stratane S1, nah, S2, sarjana. Terus S3 dokter ki mau nah. Terus kompresor. Kuwi rendah, aku S6. Profesor kok kompresor? Kuwi sing
Kompresor kita. Profesor. Nah, kompresor. Profesor. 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 Kok iso kowe kok terus iso S? Kok S6 kok sombong men piye maksudmu? S6 ki sinten sumerep silet sapi saged singsot. Lho. Wah. Hei. Ki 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 ki. Nggih diurus. Lah kowe gur S1 S2 kok sombong ki lho. Sik, takon. Takon. S6 ya apa? S6. Sinten sumerep silet sapi saged singsot. Lho. Oh. Wis tau weruh. Urung. Wis tau weruh. Urung lho. Urung. Nah, berarti kowe ya pekok. Berarti cah iki ketek gani ngurusi silet sapi. Berarti bendinane iki mung nang burine sapi karo ngematke ngene. Lah nek kowe iki lho menungso loro. Kowe karo sapi iki lho, kendel sapi. Lah kok iso? Sapi ini wani melaku rakatoan. Nah. Weh wani, kok ini melaku rakatoan? Wani, Ren. Aku wani. Tak buntel plastik, no. Oh, sementing kan rakatoan tak buntel plastik, no. Wah, kleru. Gleling, no. Kowe gleling. Ngepetuk cah cilik, mbok tumbas ke es kae. Ngono, ayo. Aku ngene, no. Es matane. Ana semono ora katon malah gilane to. Lah iya. Mulane dicara dhewe-dhewe. Nah, wong iki piye bareng rembug. Iki barengan kok to gleling iki, Mo. Bareng rembug gak katon niku kelingan. Kelingan sapa? Tonggoku lek enek Pak Haji ku wonge dermawan banget. Anakku apa Pak Haji ku dermawan banget anggere dermawan. Anggere sakne dikek dhuwit. Ora cah cilik kek dhuwit. Wingi dik malam Jumat kan udan dures ngono aku. Dures, bener. Dan dures lah anakku ki wong cah cilik. Iya. Udah. Terus melayu-melayu mubeng desa. Petuk Pak Haji. Petuk Pak Haji. Sapa kowe? Kula anake Jobengkong. Yo, tak kei dhuwit 100.000. Ayo mulih, tuku katok. Tuku katok. Nang omah ngomong aku, "Pak, kei dhuwit 100.000 Pak Haji." Lah ngopo le? Lah aku udah melayu mubeng desa ngono. Aku mikir anak mawan. Anakku kei 100. Aku terus udah yo an. Aku udah melayu mubeng desa. Melayu, kowe melu melayu. Lah barengan iki malah aku ditutke cah cilik. Ngene. Kocelok. Sik ora petuk Pak Haji iki. Gak petuk Pak Haji wis turu. Oh, kuwi kusune iki umpamane ketemu. Heeh. Kuwi ya dikeki dhuwit wong Pak Haji ki dermawan ta? Dermawan. Ah, ning ngekekine ora 100.000. Lah piro? 5.000. Kon nggo tuku silet. Lah kok iso? Kon syukur. Kuwi ya apik. Loh. Wong ngramu ki ra umum kok, ra umum piye? Mula nek gur dikek 5.000 kudu tuku silet. Heeh. Mula ya dewasan wong e dhewe-dhewe. Iya, kepercayaan wong ilmu tuwa, ilmu tuwa, ilmu tuwa. Iya. Dadi kok dewasan seseorang itu sendiri-sendiri. Dewe-dewe. Jadi cara mengambil kebijakan juga sendiri-sendiri. Dewe-dewe. Contoh nih, menentukan keputusan sendiri-sendiri. Kuwi nek gathuk. Nah, piye? Nek gathuk kelet. Pemikiran wong kan dhewe-dhewe. Dhewe-dhewe. Mula kowe pikiran yang ngono. Heeh. Kowe dhewe pikiran apa? Ayo kaya ngono. Masalah apa? Masalah cukai sing ora pati cetho ki mau. Cukai rokok. Cukai rokok. Kowe iki aja manut kuwi. Lho, piye to kita? Kowe iki wah wayo. Tak amungi. Cukai rokok kuwi hasilnya mlebu nang devisa negara. Ah, kowe nek manut kuwi melarat. Kok iso ki lho? Lho kowe manut aku wae, ceng wae. Lho. Kuwi ngirit sapapane. Lho kok iso? Kowe tuku mbako 35.000. Kowe wis sak seke. Dilinting. Heeh. Sik to, sik. Kowe muni sak seke kok ngene, dilinting kok ngene iki piye? Kowe tuku rokok iki mesti ngene rokok iki. Pane rokok ngene iki. Ayo rokok iki ngene ya. Mula jenenge iki rokok. Heeh. Rokok iki saka tembung moro-moro takok. Oh. Iki rokoke apa to? Oh. Rokok iki, pamane. Iya, bener. Wah, rokokmu gur cerutu megelang dadi. Apa kuwi? Cerutu megelang, cerutane metu pegel ilang. Kuwi ra jenenge singkatan. Lah ya nek rokok kono iki hanyar. Heeh. Mlawak dhewe kuwi aja manut sing ilegal. Heeh. Manut saiki tuku rokok ya sing nganggo cukai. Bener. Ada harganya, ada resmi ada izinnya. Dan kita ikut mensukseskan pajak. Kowe kok melu mensukseskan kowe iki dadi apa? Tim. Kowe kere ngemis mensukseskan. Ya kowe melu ngono ae. Lah aku ya melu tuku kok. Kok mensukseskan pajak kowe iki warga gelak rekoso kok mensukseskan pajak iki lho. Tak omongi. Boyo ngeling awakmu dhewe. Piye?
uang tuku rokok sing ana cukene kuwi. Nah. Iya. Kuwi wis padha karo melu mensukseskan pajak. Bener lho. Ngono bedane wong mensukseskan. Heeh. Kuwi harus ada embel-embel pisarane melu mendukung. Nah iya. Ya kuwi gur tuku ngono ae wong kuatmu ku tuku. Nah terus lho, apa dah aku? Aku ora iso mensukseskan. Lah kok iso piye cara? Sebab aku mensukseskan, melu mensukseskan. Aku melu dadi karyawan, melu nang pabrik lho. Lho aku wis lho. Hah? Wis lho. Dadi apa? Karyawan. Rupamu kau ngecek nih. Sok karyawan rokok yang ini. Karyawan rokok nyetil. Pakaiannya tidak ewe gua. Rupamu raimu yang ngepot. Umpama aku loh. Agak nomor aku. Umpama. Agak nomor aku mesti wong sing ngerti no. Iya. Iki paling ora jo bengkong iya anggota DPR. Gitu. Coba kamu kue. Aku melaku. Nah iki paling ora ya camat. Camat. Coba kue. Kue coba. Coba. Ganggu. Coba. Kowe mlaku. Wah nek iki ya copet nek iki. Copet. Bener, bener. Copet nek iki. Copet gundulmu. Lah mlaku gleri ngene ora copet apa? Lah kowe mau apa? Aku DPR. DPR. Iki camat, camat. DPR Dewan Perwakilan Rakyat. Rakyat. Betul. Ya kowe iki DPR ning ora Dewan Perwakilan Rakyat. Lah apa? Dolan paitan rek golek rokok kurang. Ketoke ya bener kok. Ketoke ya bener kok. Aku mlaku lah. Nah, coba, ah, coba. Mane? Kowe nang kono. Ah, aku ngene. Aku mlaku lah. Kowe cekok aku. Cekok. Nih, kowe cekok aku. Budget ndak pundi, Pak Pentol? Ajeng gua batang.